Ya iku pepatengan toko loyo. Aku tak cerita apa nani. Pandito Akaryo Wangsit Mindo Kombang Mindo Kombang apa ngajab sarini ngatawa susu angin ngendi gune kawan kali kita ampun. Duryudana apa dene anak Prabu Muntadewa ora keri Siwergudara. Wonten dawuh apa guru? Wonten dawuh apa guru? Ana dawuh apa Begawan Suryandadari? Apa to sebabe dene iki dina Pandhawa kelawan Kurawa tak temokake ning Maswakan Agung dina saiki sineksen sangyaning prajurit Ngastina lan kawula ngamarta. Leres Bapak Guru, leres Bapak Guru. Lah kamangka adoh kraya-raya saka panggonanku negara Cakrawala, aku duweni angen-angen, duweni niat kepengin ngrukunake Pandhawa kawan Kurawa. Jalaran apa? Aku iki kesepuan tur aku iki pendhita, kewajibaning pendhita iki memayu hayuning bawana ngratake kang mendukul nguruk kang ledhok njejegake kang bengkong supaya kadilan bisa digelar ning bumi Nuswantara. Lah kang mongko saben-saben aku keprungu daredak mesti Pandhawa kelawan Kurawa. Saben-saben aku keprungu daredak masulayan mesti Pandhawa kelawan Kurawa. Lho kang mongko Pandhawa kelawan Kurawa ki padha-padha turun darah Barata. Esih nyawiji janing,
nanging kenang opo kok banget-banget para pendul kelawan Kurawa ora tau rukun. Mulane kepiye yen to wektu dina saiki Pandhawa kelawan Kurawa tak rukunake. Kira-kira sanggup apa ora Duryudana? Kula sagah Bapak Guru. Puntadewa, noning iki kula ndhiriki mawon. Werkudara, aku manut. Nggih pancen kaya ngono ana tembung sabda Pandhita Ratu pangandikaning Ratu Sekecap kudu dadi ora kena diwolawali. Pandhawa kelawan Kurawa sanggup rukun. Lah syaraté Pandhawa kelawan Kurawa ki rukun kuwi ana syaraté. Menapa Bapak Guru? Menapa Bapak? Kudu ngilangake jangkaning dewa ingkang sinebut Baratayuda Jaya Binangun. Jalaran apa sing diringene Baratayuda Jaya Binangun kuwi perang gedhe. Gegempuran ing antarané Pandhawa kelawan Kurawa. Perkarane mung sepele rebutan negara Ngastina Hendra Parasra sigar semangka. Mulane kepiye yen to wektu dina saiki Baratayuda tak murungake kepiye? Ana pandhita angarya mangsit. Pangajap sarini ta musikaning pandhita tama dunya lega legawaning ati asanari kira-kira kepiye yen to Baratayuda tak murungake. Duryudana kepiye? Kula ndhiriki mawon. Puntadewa, kula manut kemawon. Werkudara, aku manut. Lah kang mongko sing diringane Baratayuda ki mbuh mengko dumadine. Nanging kenang apa kok banget-banget Pandhawa kelawan Kurawa le nuhoni manut kelawan kondo sing mbuh nyatane. Kejaba saka kuwi Baratayuda ki perang. Perang kuwi kejem, perang kuwi wengis, lupute loro mesti mati. Lah kang mongko iki sing ngawaki sedulur Pandhawa kelawan Kurawa. Yen Kurawa sing menang kelangan Pandhawa, Pandhawa sing menang kelangan Kurawa. Ora ora tinemu nalar. Leres Bapak Guru. Lan sing ngados pundi Bapak Guru? Wis iki dina tak tetepake ngene wae. Pandhawa Kurawa manunggal, Baratayuda ilang. Sing dadi ratu Ngastina tetep Duryudana senajan to iki sejatine duwekmu para Pandhawa. Ning tetep supaya rukun Ngastina tetep sing dadi ratu Duryudana. Pandhawa sing dadi ratu Puntadewa.
Dadi Pandhawa ora entuk gugat bumi Ngastina. Pandhawa ora entuk njaluk bumi Ngastina. Pandhawa ya Pandhawa, Kurawa tak ya Kurawa. Aku ngadeg jejeg nang kene ora pamrih apa-apa, pamrih mung ketentreman. Mengko yen to sing dadi ratu Ngastina tetep Duryudana, sing dadi ratu Ngamarta tetep Puntadewa. Ora rebutan bumi Ngastina. Kahanan mesti tentrem. Ora ampiak awur-awur mung bakal rebut bener. Kira-kira kepiye? Guru manut. Puntadewa, Imas Werkudara kepiye? Aku manut karo kowe mbarep kakangku. Kira-kira kepiye? Kabotan apa ora?